bapakmu karo mbokmu ki terlalu romantis ngono lho, Nduk. Terlalu romantis sampai sing rondo-rondo karo sing apa jenenge jomblo-jomblo ki iri lho, Bu. Apa iya? Heeh. Lah mulane awakmu tak dongake muga-muga sok lek entuk jodoh, awakmu ya romantis kayak bapakmu karo mbokmu iki lho, Nduk. Ya amin. Romantis sih lek ning panggung ning omah yo tukaran kan. Itu yang namanya bumbu, Pak. Bumbu ya, bumbu rumah tangga. Bumbu rumah tangga ya, nama saya Niken Salindri. Kediri punya bos. Cublak suweng. Dados. Berdiri do. Yo. Anak wedok Mbak anu Mas Terus menika ngene iki lho karepku ki. Yen gak isih nembang yo kepenak. Wajahe yo ayu, cantik. Disawang iso ora kaya awakmu kuwi kok jane niki arep tak entukne anakku lho. Sopo? Anakmu sapa umur piro anakmu? Umur 2 wulan. Sampean ini perempuan apa laki-laki? Lanang Sini ya. Kamu perempuan apa laki-laki? Yo foto itu ae lho. Saya kan juga sama kamu. Berarti kamu bisa mana? Bisa. Oh, gitu. Apa ya wis Saya tahu. ya mana ya ngendok. Tapi ini kok enggak ada isinya. Oh, iki lan isine lho, Dok, iki gombal lho, Dok. Gombal piye to asli, Mas? Lah percaya lho iki lho. Ora. Gombal kok iki, Dok. Alah dekmu yo gombal. Ayo, Dok. Gombal. Lembang kaya nikan iki lho. Lah iya, aku mau krungu suarane sampean iki jane suarane sampean iki apik lho. Iya ta. Ora tahu senam lho, Ken. Termasuk kriterianya Madangkara suaranya itu. Senam apa? Warna suaranya itu loh. Iki lho, niken dhewe lho ngakoni. Masa ya Termasuk kriteria dikit. sinden kene. Masa ngono tok. Duduk sindene. Apa? Bagian demit-demitane Lah, cocok kriteria. Iki lho, nikene ngakoni. Kowe iki demet ya seneng ae to. Demit kene Sementing anyang ngono lho, Mas. penting-pentingnya. Nyanyine sing bener. Lah, kan lek nyanyi sing bener itu apa emang ada sename to, Dok? Senam apa vokal Senam ngono gitu. ada. Sampean kan aku sing belajar senam kan sampean kae. Termasuk aku Oh bareng. iya, aku sampean selindro. piye. Dar, selindro dar. Dar. Lah, penggender kok iso mbok uter Iki tanggoku kok iki. Oh alah, tergombe sih. Ya bener, ya kan ini. Ayanmu kumat kok piye kok Kita. kene biasa kok nyapuk bengak-bengok. Lho nek ngono kaya ya memang ya ngono kuwi. Kuwi latihan. Latihane ngono kaya ning kan. Kan. De He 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 he. Sampai kan. Penak lho bisa. Kayaknya itu bengok ngono to, Mas. Iya lho kaya gitu. Ini Pak. Kira bener. Sampai. Dua sampai dua. Tiga satu. Lah, nikan, ngolor. Pancen kudu bengok ngono Iki to. lho nikan lho penak. Wong loro ya. 3 2 1. Oh, yo layu.
layak. Layak kuwi suarane kan trending masalah suarane penak kuwi. Lah kuwi wingi aku yang ngrungokne Bu Kesi ning kamar kok. Lho kok Bu Kesi yo bengak-bengok iki senam tibake kae. Yo, yo kabeh sindan yo senam. Ora percaya Sakame yo ngono kuwi. Yo bengak-bengok nang Mas. Ya, 3 2 1. Nah, enak lah. Ya kowe ganti liti. 3 2 1. Nyakal makal Kowe goblok masalahe. Ya pedot-pedot nyapa. Ya iki lho penak. Iki lho cah loro iki lho iso pinter. Sing kaya biasane Lah lho, Pak. diperhatikan nih. Sing kaya ning kelas kae lho. Piye? Kaya ning kelas 6 awake. Iku pas aku mbok warai kae. Lah iya iki to, iki lho. Contone digatekne nyiliti. Penak to wong iki penak lho. Iki lho, Dulon. 3 2 1. Lho penake kaya ngene lho kok. Oh ngawasi tanganmu dadi. Tangan tok iki lho. Ayo 3 2 1. Lah kok mbok wasne Muni tak? ya. Jare kon ngawasi tanganmu. Mas Iya muni. sesuai Sesuai nada ini Sesuai loh, ini nada. nadanya Pilih ini loh. nada lho. Ayo 3 2 1 ya. Nah, penak iki lho. Ah. Lumayan. Lumayan kan. Lumayan kan. Lumayan. Masa ngono wis apik. Ya apik. Ya ora kan ya. Kowe termasuk Pertama ngono. pertama kali yo Tapi aku iso somben iso lungguh ning pojok kono Mas ya. Iso iso. Tenan. Oh iso. pegawan kota kowe. Tak daftar Mas. Iso iso. Ngerti aku Iki lho. Iki lho catane lho. Iso iso iso. Ayo. Ah, iki dikek ndang deng tak tuk tak tuk tak tuk tak tuk tak tuk ya coba ya kok iso tenan to Aku nek mlaku ra iso Mas. ora sake dangdut Gak usah. ya ya Sing lagu sing enak no apa? apa bojo loro Bojo loro, Jajak. bojo loro ya Bojo loro. Ah, bang piye Kita ke nadane. kowe ki iso kok ora kowe iso nyanyi ora to kowe lak ora iso nyanyi kuwi ae lah yo yo sembarang ya Ya, wis. sembarang wis kowe sembarang Lah, kowe sing nek kelas iki lho, biar. ayo ini ya ya 3 2 1 ya nah oke oke nah koyo kene kayak kendang Mas 3 2 1 enak koyo kene Wi, Mas. Wi nek sinden-sinden ki opo ya iso? Iso. Percaya to. Kowe iki ora percaya lho. Masa iso? Kowe ngremehne Madang karo. Iki lho sak kelas karo Niken. Kabeh sinan bareng. Cek sik. Ya. Sama no. 3 2 1. Yuk. 3 2 1. Iso. Aja nek iki yoga iki lho iso. Yo kok ya iso? Ora percaya to. Masalahe seniman Masa to, Mas? kabeh. Nah, kulino. Ora percaya. Jajal aku ora percaya to. Ayo 3 saya kok 3 2 1. Kita bergomes tak lho kancane kuwi kita. Kae kancane kae kita. Iki kecepet ae. Gomes kecepet. Ayo 3 2 1. Ora.
kaya ngene lho. Enake kaya Sinden wis. Kari kowe Nyoba lho. wis. Dalange urung mbok jajal. iso. Iki kene iki ra ana sing Iso tenan. Iso. Sing penting ngematne tangan kuwi wis iso Mas. Ora khusus dalang iso pinter. Mas. Ayo. Ayo. Nyapol kok. Iki ditata karo batang lho. Niku lho. Lah yo, yo. Ayo Mas ora iso. Ayo 3 2 1. Ah. Piye? Gak aku lek diperintah kae lho, dicek kae lho, dicek kae lho. Awakmu kuwi lho masalah kowe nyapa ngecek dalang. Dalang mesti iso. Dalang mesti iso. Yo 3 2 1 yo. Ya, ayo iso. Rada cepet kan gak iso to. Kayak iki lho, cepet ya. Ayo. Sini 3 2 1. He. Kentang. Iya lho, benar. 3 2 1. Lumayan. Tak tek. Ya oke. Jadi tinggi rendahnya tuh panjang pendeknya juga Artikulasinya itu juga sudah boleh. berani. Enak. Vibranya juga sudah enak. Luar biasa. Tinggi rendah vibra. Tengok ini terakhir ini nggak enak ya ini. Ya gak nyapa. Lah kok malah ngomong-ngomong karo kancane. Lah aku dijamong niken lho. Lah ya manut tanganmu kok iso. Lah aku dijamong niken ya seneng niken iki lho. Itu kan menjuri tuh namanya. Bengok kuwi sampe koyo padha bukesi bengi yo ngono kuwi bengok. Lah, Kowe iki yo. Apa nembang apa, Dok? Lestari ya. Oh, Lestari. Nggih. Lestari. Pujaning saya mau tirase Pak Gapuk pun saged. Oke, nggih. Pokoke ngono niki kan nggih limbukan niku kudu pujaning sih, lestari dan lain sebagainya. Nggih. Apa iso Lestari? yo iso. Piye? Sang Pate Sikro. Ini jil ya nyok. Mijil arep budal. Katon iki lho. Sang aku marai Wawur. lagu-lagu anyar iki ora patek sinau lho. Apa makili dalang? Mangga lestari Niken Salindri. Yo. Nggih. Ayo.
Sedap Mbak Niken karo Cak Percil. Pripun? Niki enten dawuh saking Mbak Nanda, temanten putri. Oh Mbak Nanda. Bilih dalem menika Pak Suyatni, leres nggih. Pak Suyatni calon wakil Bupati Magetan kepareng rawuh. Tasih lenggah nggih Pak Yani. Tasih. Ah nggih. Wales kena nanggap. Mesti nih. Mboten niki dawuhipun menawi wonten wekdal ingkang longgar badhe duet kalian genduk Niken. Oh ngoten. Sekalian lanjer. Ini asal yangi kula nggih wonten. Kula nggih wonten nek. Terus nggih apa arepe? Ya kene Awakmu kaya gua apa budak iki lho Dek Niken. Lah ya sapa ngerti to arep. Monggo Bapak Suyatni menawi tasik lenggah Tasik, saturan tasik. pinarak wonten panggung mriki. Ya Cok, ya Cok. Ya lho Cok. Jantene lho, gampyak lho Cok. Ah nggih. Lah monggo mriki nggih. Monggo arum Bali Cok nggih ngurmati Pak Suyatni. Iya. Sawut. Yuk. Itu karo bial. Yo. Keken beli sing aduk wis nek. Yo. Sugeng kula nggih. Nggih kapan pun tanggal pinten monggo nderekaken. Saged, mangke saged. Nggih, sugeng dalu. Nggih. Bucange Inggih, Mas Bapak. Percil. Siap Bapak. Tadi dipanggil saya kebetulan ini calon bupati saya, Oh, Bu nggih. Nanik Sumantri. Nggih. Memang hadirnya duluan saya, beliau Oh. baru nyusul. Oh, ngoten nggih. Nah, ini sekaligus saya perkenalkan. Oh Bu nggih, siap. Sumantri. Monggo nderekaken. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sedulur sedaya sekitar masyarakat sekitar desa Driorejo, Kecamatan Nguntoronadi dan sekitarnya. Beyuh dan penontonnya malam ini Nggih. Bucange luar biasa sampai pelosok-pelosok, tapi untungnya enten di sukani napa niku layar. Nggih, layar Bapak. Saya baru sekarang lo nonton wayang serame ini. Nggih. Nggih. Ini juga sekaligus kehormatan untuk Pak Purnomo sekeluarga. Mugi-mugi angsale hajatan putrine Mbak Nanda Putri Mas Relo anggene bebrayan sageta dadi keluarga sing sakinah mawaddah. Amin, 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 amin. Amin. Datan antut runtut koyok mimi lan Mintuno. Nggih. kira-kira wonten Mas Percil. Dalam. Pak Purnomo ini dulu guru saya. Oh ngoten. Bu Nani Sumantri juga guru koncone jenengan. Pak Purnomo. Oh jeh. Saya punya banyak nostalgia sedikit kenangan nggih. dengan Pak Purnomo. Saya kira-kira SD tahun berapa itu 81 82. Doang. Saya di desa terpencil urung enek listrik, Dereng wonten. belum ada air. J. PDAM. J. Pak Purnomo nek siram itu tengkali Piye Pak neng Purnomo? belik bahasa Indonesianya apa belik niku ya? Anu kluwekan. Keruwekan. Waktu itu kabeh wong kampung aduse ngenten kali niku. Belik niku. Nek bahasane napa ya? Pokoknya tanpa busana. Kira-kira sak tiku di ngoten lho. Wow. Nek wong desa jenenge udo bligang-bligung. Nggih. Nek saya membayangkan saiki ndahno viral kabeh niku. Termasuk kula. Lah nggih, dane apa? Lah kira-kira ngeten kenangan saya dengan Pak Pur dan jelalai lho kong desa ketemu lagi dengan Pak Pur. J. Sampun purna 35 tahun. Luar biasa, nggih. Sehat, Nah, pargi sehat niku lho. Moga-moga Pak Pur tetep sehat. Amin. Akas waras. Amin. Dilancarne kabeh rezeki lan urusane. Amin. Termasuk grup wayange
Mas Madang. Cahyo, Nggih, siap. Mas Percil, Nggih, siap, ben Duk, niki. laris kabeh. Nggih, Bu, amin, amin. badhe matur. Ibu, oh iya. Nggih, dalem derek mangayu bagya dateng Siap. Rias Mojo temanten kekalih mugi-mugi saged atut runtut Amin. rerentengan Amin, amin. Widodo lestari mulya winantu ing sukarahayu lan saged ambangun keluarga ingkang sakinah mawadah warahmah Amin. lan mugi-mugi enggal dipun paringi momongan. Amin. Lah niku Amin. sing penting, Bu. Nggih. Nggih. Nuwun sewu. Nggih, tadi Mas Percil jarene teko lewat dapur ketemu godhong kates pahit. Nggih. Tapi kula wau nggih teng dapur kok ibu-ibu padha masak. Iki kan arep pilkada. Nggih. Kang, sangune pundi? Lho ya urung wayahe kok njaluk sangu jare. Lah kula pripun iki mangke? Lah. Mboten ngoten nuwun sewu Bapak Tapi Suyatni. nggih, siap. Nggih, menawi November nggih pilihan nggih. 27 November. Serentak. Nuwun sewu menawi Pak Bupati Ponorogo kalian Madiun niku sampun ngejob benjang Oktober niku rencanane untuk pemilu damai. Nggih, niku Nggih. penting niku. Kinten-kinten Magetan benjang napa niku Pak nggih? Rencana paling dak. Di WA kula terus nih ketua KPU mangke. Nggih, mugi-mugi didongakne lancar mangke ketemu malih Amin. di Siap. acara yang lain kira-kira. Nggih, siap. Amin. Matur nuwun. Karena banyak bintang dan masyarakat arep nonton bintang, maka kesempatan terbanyak kita serahkan kepada bintang-bintang termasuk Walah, Mas saudara. Percil. Nggih. Mbak Niken Salindri. Nggih. Salam keng Mbok De Sainah niku wau Mbak Niken. Tapi sing mburine sewar sawer engko nek ditembak panwas pripun? Mboten, mboten. Wis iki nggo tinggalan kanggo acara yoga dan sak grupe mawon ben ora di seneni kalih. Kabeh sangu kula wis tak udokne niku Mbah. Nggih. Walah niku didamel rokok. Pun mekaten matur suwun monggo dilanjut dan mangke tidak lama lagi Bu Nanik Sumantri badhe mohon pamit. Oh, nggih. Ben lanjutne. Katen nggih, Pun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur Ibu, matur nuwun nggih, sehat-sehat nggih. Nggih. Suwun Bapak nggih. Mugi mangke kepanggih melih sanes wedal. Nggih. Sembah nuwun Ibu nggih. Bapak matur nuwun sanget nggih. Dalem tanggal pinten? Solo Baru. Oh, Solo Baru to. Siap ya. Asli Sembah Solo nuwun. Baru. Oh, asline saking Solo Baru Sukoharjo. Nggih, nggih, Sukoharjo. nggih. Nyapa lo nggawa kentongane? Dikira ngejep ning Solo Baru ngono lho. Hei, kowe iki nyapa? Awakmu kok sok katut rono lho. Lah kok nyapo kok melu barang. Mosok arep katut mbok-mbok pawon mau. Pujaning sih nggih. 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 Lah niku paling kathah paling mundutan Oh, dereng. Nggih. Dereng garap. Dereng. Wah, Urung. Dereng garap. Lidang biru. Sendang biru Sendang sampun. biru. Sendang biru sampun nggih. lah nggih. Apa? Lah nggih, sendang biru nggih. Oh, pundutan. Ah iya. Yen salah dipun aturaken Esok. selendang Haluan iki, biru. Yo. Paling kathah sendang biru. Yen kowe
Nadyanto mung gamelan nyol cak percil nyatane ya lumayan ya. Tapi saya nek gamelan, Pak. Nggih to, Mbak. Tambah ranca, ya Nom. Nggih. Kula damel niki sakniki. Kowe tangtung-tangtung apa? Apa to kuwi? Betul es. Dikongkon dar. Ngapa dar gombe to ngakon. Tung. Dodol apa to kuwi jane? Betul sandal. Niku wau jan pamundutan jan sawah brek-ambrek. Nggih. Sampai radi kanu mangke mboten sekeca kula niku. Lah nggih. Wong nggih naminipun menika nggih katresnan to. Nggih, leres Pak Cai. Yai ingkang kepareng tresnani dumateng budaya. Nggih. Nggih sak saged-saged mangke dipun aturaken. Mboten menapa. Wong godhong kates ae iso nglegakno weteng. Nggih, wong sembukan niku lho damel gakne menungso niku saged lho. Iya. Iki ngoten ta Mas Angge. Si jingkas aku paling seneng yen genduk nikene nembang kitir sumilir. Ngeten lho Mas Angge. Senenganku kecil niku. Pripun? Karep kula niku mawon. Sing pundi? Iki kitir sumilir niku karep kula. Apa judulnya apa? Kitir. Kitir mlir. Kowe comong dek ini luput. Awet diantemi wong kene. Iya. Comong. Kitir sumilir menika karyanipun Ki Gedhuk Siswantara saking Kediri. Diri niku. Kitir mlir. Iki lek kitir sumilir Mbak Niken karo Madangkara wis klop tenan lek Oh iki. nggih kula sering ningali kok. Kapan? Iki tanggapan terus kok nonton iki kapan? Bisa nonton. Lah lak YouTube sing 3 dina Oh iya. ya roh to, Bang. YouTube Pak, YouTube tibae. Oh ning TikTok. Hai TikTok. Hai Mbak Niken nyanyi lagu Aja ngomong. Kitir mlir. Kitir sumilir. Iya. Kitir Oh mlir. guys ngomong R. Lambe perkara lambemu luput kok. Ora padha karo kakange ra iso ngomong R. Kitir sumilir. Nembange lak niken mesti pas. Pas. Jalukane cah nom-noman ibu-ibu kuwi lho nunggoni ket mau. Iya Mas. Ini yo senenganku kecil. Adane sampeyan Nduk. Penek nanti aku. Enek wi. Tanganku. Oh iya lho. Bocah iki pinter lho bocah iki. Lah nadane sampeyan Nduk. Tanganku. Mbak Liti jajal Mbak Liti. Apamu? Masa yo ra iso. Iki lho penak Nduk. Tanganku. Kung Eh. anganku. Kok elek to suarane sing. Biar aja berarti. Ikan. Maka kanca-kanca kitir sumilir. Yuk. Mas, kendangane enak Mas. Asik asik. Asik-asik. Bersama Awas, hei, Niken paling trio. Kita goyang lagi bro. Nyala abangku. Madangkara menyala. Bukan kaleng-kaleng.
matur nuwun. Coba genduk Niken Salindri men didampingi karo mboke Bu Kesi Rahayu men jumeneng dhisik tumpake sepur. Monggo, dados, yuk. Luwih dhisik genduk Niken sing isih enom dhisik sampeyan tak aturi anu nduk ngaturke panuwun ingkang tanpa upama marang Bapak Purnomo Sagutrah lan ugi temanten kekalih Mbak Nanda karo Mas Relo lantaran panjenengane awake dhewe bisa silaturahim mapan wonten ing Driyareja Nguntara Nadi kene nduk Niken. Ayo. Nggih, ngaturaken sugeng dalu Bapak. Nggih, sugeng dalu nduk. Nggih, kagem Bapak Purnomo. Nggih, leres nggih? Leres Pak Purnomo. Kula niku nek ngapalne namine Pak Purnomo niku kula ngeling-eling Purnomo Pedhot ngoten mawon. Wah, iya. Nggih to, Pak? Heeh, wis mari saiki pisan. Oh, ngoten. Nggih, sugeng dalu Pak Purnomo, Bu Purnomo kalian warga Driyareja Magetan. Oh, Nguntara Nadi Magetan. Nggih niki acarane pernikahan putrane Bapak Purnomo. Nggih, Mbak Nanda karo Mas Relo sing menikah. Mbak Nanda dengan Mas Relo semoga sakinah mawaddah warahmah. Semoga langgeng, cepat diberi momongan. Semoga berbahagia selalu. Amin ya rabbal alamin. Kagem Pak Purnomo mugi-mugi sehat selamat wilujeng. Amin. Asma kinarya japa, Nduk. Asmanipun ingkang kagungan hajat menika Pak Purnomo. Purnomo ki tegese yen ngibarati rembulan kuwi penuh.
dengan sepenuh hati Bapak Purnomo tresnani lan nglestarekake seni tradisi dan menghibur warga masyarakat Ndriyorjo ngono kuwi. Nggih. Selanjutnya Bu Kesi, yo mboke genti. Kula? Nggih no. Neng saderenge kula matur ndongaaken keluarga besar Pak Purnomo. Aku mau berpantun dulu dong. Wah, isik ae. Ya panggah, pantune panggah lho Pak. Pantune piye Bu Kesi? Burung Nonton gelatik. wayang, ha? Utuh burung gelatik nih. Oh, genti Nduk, genti. Alah. Rungokno ya? Nggih. Wirengno ya. Nonton wayang di Kota Magetan Cakep. yang aku sayang. Sik to Pak Cahyo. Piye. Nggih. Nonton wayang ning Nonton wayang Magetan. ning Magetan. Nonton wayang ning Magetan. Heeh. Hanya Pak Cahyo Kunta disayang yang menjadi idaman. Iya. Piye Nduk, bapakmu karo mbokmu ki terlalu romantis ngono lho Nduk. Terlalu romantis sampai sing rondo-rondo karo sing apa jenenge jomblo-jomblo ki iri lho, Bu. Apa iya? Heeh. Lah mulane awakmu tak dongake muga-muga sok lek entuk jodoh, awakmu ya romantis kayak bapakmu karo mbokmu iki lho, Nduk. Ya amin. Romantis sih lek ning panggung, ning omah yo tukaran kan. Loh, itu yang namanya bumbu, Pak. Bumbu ya, bumbu rumah tangga. Bumbu rumah tangga. Iya. Lah kula ndek wingi ngertos jenengan tukaran kalih Bu Kesi teng ndur panggung Bu Kesi jenengan kengken napa to? Ting TikTok iku lho, Bu. Tak kon jupuk apa ngono lho bapakmu iki. Terus nesu-nesu. Tukaran pokoknya jenengan iku caksi lovers. Wah iya. Kaya rumuse ngene, Nduk. Angger aku bar tukaran karo Bu Kesi, bar kuwi Bu Kesi mesti mengandung neh bar kuwi terusan. Lah iya. Loh, nyuwun sewu Pak Dalang. Dalam. Nah, niki sekalian napa nggih? Kula badhe istilahipun memberi motivasi kepada pemanten berdua. Mbak Nanda. Mbak Nanda, khususipun Mas Relo. Ya. Mas Relo, ngeten Mas. Gini Mas, kalau saya bilang bahasa Jawa ngoten jenengan anu nggih ngertos nggih. Dadi ngeten niki. Sing kula alami tiang berumah tangga menika biasanipun keromantisannya itu hanya bertahan selama 5 tahun. Muga bar kuwi halah kadang-kadang orang gagas pasangane. Neng jenengan jangan rumusnya ada satu hal. Apa Biasane ngene lho, Nduk. Wong lanang iki biasane lek ning ngarepe wong wedok ngono iki gayane iki ora ngawaki. Lek salahane ora ngawaki, ya toh? Ning wong wedok iku Mbak Nanda pinginnya selalu dimengerti. Orang mong Mbak Nanda tok, orang mong Bu Kesi tok. Tak kira ibu-ibu sedaya teng mriki nggih ngoten nggih Bu. Wong wedok niku pinginnya dimengerti nggih napa mboten? Nah, Tapi ngoten niku. perempuan itu bukannya selalu ingin dimengerti, Bu. Anjane perempuan itu tidak boleh salah, Bu. Iya, Karena betul. laki-laki itu tempatnya salah. Nah. Jadi laki-laki itu Pinter. harus apa? Menghargai gitu, Bu. Namanya laki-laki itu harus mengalah. Bener, makane Mas Relo, Pak orang Mas Cahyo Relo, mengalah. orang Mas Relo, orang Bapak Yoyo. Pokoknya jenengan ini bener, ora bener, salah, ora salah, kudu ngaku salah ning ngarepe wong wedok. Dah. Itulah laki-laki yang baik. Cocok Mbak Nanda? Lek iso orang ngakoni salah tok. Piye, Nek Nduk? iso wis gak kleru kudu ngekei duit. Iya ta, Bu? Betul. Kok lek hatinya berbunga-bunga. Ngene lho, Nduk. Ini aku nengai Pripun, ning kok pripun? kuwi nun sewu ora kok mbelani karo bapak-bapak niku mboten. Ning witing klapa salubune ngeten Bu Kesi. Jadi tumrape wong bebrayan itu tidak kita saling menyalahkan yang lain, namun kita sendiri harus merasa salah dan harap dimengerti apakah maknanya mencintai. Mencintai adalah ketika kita tidak menyakiti orang yang kita cintai dan juga siap ikhlas legowo menerima rasa sakit yang diberikan oleh orang yang kita cintai. Itulah mencintai. No. Tapi aku yo enggak. Yang namanya mencintai. Apa? Sing jenenge mencintai ku yo, Nduk, Nggih. tidak boleh saling menyakiti. Iya. Jenenge lek mencintai terus hanya untuk menyakiti untuk apa? Iya kan? Nggih. Cocok? Setuju, Nak? Setuju. Iya. Ngono lho, Pak. Wong aku disakiti bolak-balik ya, Pak. Alah. Ora. Ngene Nduk Niken. Nalika wayangan ana Ngawi kepungkur lek aku wis janji bakal gaweke tembang karo sampean. Wujude iki Pangkur Putri Ndoho. Ndoho iki lak ya Kediri tegese Nggih. sampean. Nggih. Iki ana sandi asmane. Dadi tembang iki yen diwaca mudhun ngono kuwi tulisane
Dimas Niken Salindri. Nah, ngono kuwi. Sampeyan wis sinau apa rong bab kuwi? Tembange Kula kuwi. sampun dikirimi ning nganu. Mboten lali niki swantene mboten nutut. Oh, ngene. Iki pancen persembahan kagem panjenengan. Jadi tembang iki dibawani pangkur. Iki cakepane sing gawe Pak Cahyapun tadi. Ning cengkoke sing ndamel ya kuwi Ibu Sukesi Rahayu. Iki dipersembahkan untuk dirimu. Engko nggen bawa ben Bu Kesi wae, terus engko bacute iki Kadung Trisno jenengan bisa berdua. Ngoten ya. nggih. Ngono nggih. Ya Bu Kesi. Sampeyan cendek-cendek ora apa-apa kok ya. Ya. Sik dhewe ora apa-apa ya. Wani ini kan, oke sip, yo. Timen budaya ngrembaka Di Mas, nggih. Masinang kling cahya nirna Ya, Bu Kesi, bantunen Bu. Nimas mestikaning jantung Ni terus Ken. kenyokang saking Sal. salwiring reh nembang beksa wus kacakup Lin. linambaran jiwa tama Terakhir Dri. Triya sumarah mreng Gusti. Alhamdulillah. Nggih, sak pangkur ki Nduk, openana ya Nduk tembang iki. nggih Pak. Iki lek kon gawe tak rewangi poso 7 dina 7 bengi lho. Matur sembah nuwun nggih Pak. Iya no, tak rewangi 7 dina 7 bengi ora nyedak mbokmu belas aku. Alah gombal among sapa sing ngomong? Apa ya kuat ora nyedak Nduk alah bapakmu lho Dek bengi ngene anake turu ngono iki dheweke gayane wira-wiri nang ngarepku lho. Jam 12 bengi kan. Ngopo Pak? Terus wayahe lho. Ngelingke aku kok kan. Oh sih, ampun kleru wayahe tegese lak tengah wengi Bu Kesi tak aturi wudu bar kuwi salat tahajud ngono lho maksude iki. Oh, percaya mboten Pak? Percaya mboten Pak? Ora percaya. Alah percaya karepmu ora ya karepmu. Tak kira wae Endingnya piye Bu? Endingnya piye Bu? Endingnya ya bapakmu ngerti-ngerti ngene lho. Gelandang mbokmu ngene mlebu ngene iki lho kan. Terus diapake Bu? Alah bocah cilik rasane melo ngerti. Lah wong sampean yo ngomong kok ya kan aku ingin tahu. Aja sampean sik belum 17 tahun ke atas. Hari kita 17 ya Bu. Oh iya. Ya bacute anu ya Nduk Kadung Trisno. Nggih. Nah, iki enteng lek iki ora dhuwur nadane. Dhisik ana Niken Salindri. Yo. Lamat was katon tetsane yen mbok brangkatan mencut mangaku Oke sih.
Bu Kesi. Pacane sarwa asri jero badanku tansah nimas. Dua kali ya, instrumen tunggal rebah. Dhisik gede ya. Lamet wis katon tejane yen kok berangkat jarang Para penonton nyuwun tepuk tangan yang meriah untuk Mbak Niken Salindri, luar biasa.